Gak iso sampean kudu manut karo wong lanang. Aja saenake dhewe. Wong lanang kudu dihormati. Wae masak ya dimasakno. Disuguhno ngene nek iso didulang nek iso. Aja saenakmu dhewe. Penggawean omahe penggaweane wong wedok dudu wong penggaweane wong lanang. Wong lanang iki nyambut gawe, ora dikongkon ngurusi anak. Wong wedok ngurusi anak, ngurusi bojo. Ngeterno anake sekolah yo ngono iku. Oh, saenake dhewe. Ngerti ta gak? Nggih. Ngerti? Ngerti ta gak? Ngerti. Nah, ngono aja gangge tok ae. Wis ngono ya, Ben. Wis Wis tak gawe konten tok. Ngopi. Awas yo kayak ngono temen ambek aku. Wong anak-anake wong loro kok aku sing ngomong rambut ijen. Gak ono ceritane penggawean omah iku tugase wong wedok. Wong wedok iku tugase ku mek melayani suami tok, gak ono. Pikir aku membantu. Kan mau aku nggih konten ngono tok, Bun. Ya awas nek koyo ngono temenan. Kayak ngono temenan awas sampean. Yo gak selamat musuh aku. Ora iku lho sakit, sampean tak Lancang sampean iku yo. Gitu tak akeh. Ya wis. Awas. Pedot videone.